Pripun kabare Mas Ucek? Alhamdulillah Mak Cange pangestu panjenengan pinaringan sehat. Alhamdulillah. Senajan to ya derek diparingi modot, nek ya alhamdulillah tasih sehat. Lah bedino ora yo donga nek pengen modot ngono. Alah Pak kula ndonga e. Heeh. Ndonga pirang-pirang taun sebrene ra modot tok. Mboten dikabulke. Ha ning gumun kula bojo jenengan kok iso dhuwur lho gumun kula. Rahayune iki. Nggih niku danten niku adile Gusti Allah. Nggih. Mak Cange. Disyukuri Mas nggih. Nggih kula cukuri kok piye nggih. Cukuri piye. Putrane pinten Mas jenengan? Alhamdulillah kalih. Kalih. Nggih. Nggih. Kalih sinten? Nggih kalih mboke. Nuwun sewu putrane nggih nurun jenengan apa nurun ibu? Nggih nurun kula. Lho. Nurun jenengan? Nurun Maksudnya kula. iki dhuwure ngoten nggih. Dhuwure iki dhuwure nurun mboke napa pake ngoten. Dhuwure nurun kula. Nurun jenengan? Ha, kan nurun tanggane dikira bojoku demenan. Bisa. Nurun kula. Nggih alhamdulillah. Nuwun sewu jenengan nggih sunat. Pripun? Jenengan nggih sunat Mas. Barataya. Jenengane pripun to Mas Cange? Lho kula niki takon kok mbok menawa kok. Lah wong jenenge wani rabi kok derek sunat ya. Berarti jenengan sunat ta? Nggih sunat. Nindakake sunahing Rasul. Mboten kula niki mbayangke. Napa? Anune sepiro sunat. Nggih semonten nika Mas Cange. Nek sunat kula mboten teng dokter lho Pak. Lah ning apa piye? Kula sunate mung enten kebon tok. Dipiyekne. Kula pas nguyuh enten kirik liwat swokot niku. Dicokot ki kire. Songkot ke kiri niku tok. Lah sementing model ngono lah. Sementing model. Nggih. Nah, jenengan nama asli sesuai KTP sinten? Nggih Uncek Sanusi ngono. Mboten, mboten. Sinten niku? Anten ngomah niku kula celukane niku Dion. Wih. Dion. Nggih. Hati api men jenenge. Ah nggih. Dion. Dion niku Tegese kepanjangane kowe nek panjangane? enten. Dion apa wi? Kepanjangane Ngadiono. Alah alah. Gur Ngadiono kok Dion. Bahkan ketok gaul lho. Zaman saiki kok ya ngat ngono ya ora patut. Ya Dion ngono lho. Den ketok Ngat. Kan ketok keren. leling ngono lho. Ketok keren ngono. Iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Alhamdulillah. Malih jenengan. Nggih. Nah, Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang? Alhamdulillah Mak Cange. Nggih. Kula hitung niku teng Rancang mriki. Heeh. Nembe niki. Mosok cedhak mung sragen ngono lagi. Nggih nembe niki kula teng Oke. Rancang. Nah, Mas Ucak, pripun? iki ada sinden 6. Nah, coba ditanjakke ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Oh, tak kira ya dipangan kok. Duet kali jenengan ngono. Oh, ngaten. Coba Nggih. iki ditampilke sik Sik pundi? genduk Yovika. Nah, iki sik. Yo Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti, Pak? Yovika iki ngagem kaca tinggal iki. Heeh. Kuwi mbokku. Ya Mak Sinah. Ora enek sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Iya. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Nah. Oh, sing niki. Ah, ya nduk berdiri disepoti Cak ya, Cak. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Ya. Siap, siap Mak Cange, siap. Nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sing dalu. Nggih. Mas Uncek niku. Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya. Siap, siap Nggih. Mak Cange, Ya. siap. Sugeng dalu, Mbak Yov, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagunge iki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau terusne lambe kalih lambe, Heeh. mripat kalih Lah mripat. iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to? Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyapa kok lagi pedhok bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke Wah, sepenting aku Pak Dalang penting kan ora sopan kok, rasane. Pak Dalang niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene.
Iki mosok rai ngono kuwi. Iki nggih rai kok. Rai apa? Rai lok. Kabehmu. Lah ora saben wong itu demol e. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Nggih. Mbak, Nggih, dalem. basa nyawang kene Heeh. ketok wayu. Wahyu. Mau kok ketok semrawut. Nyepelekake. Wah, Tapi dereng nganti belakang kene malah pegel. Heeh. Malah dikira naroda. Anu ora ditebe mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakehan ngono lho. Lah kok kula tak sing ngeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disogrok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik, Yo terserah lah. didik. Didik kena. Dik. Heeh. Lek yo kena. Oh nggih, Dik. Lah tek tuwek men lek. Mas, ha? Lah tek tuwek men jek semono mosok celuk lek. Yo gak apa-apa biasane yo lek. Jenengane kok kaya anu kuning nyomah to? Napa? Dolanan. Dolanan dolanan sing nang omah dolanan Nek apa to, Pak? kene-kene iso di apa jenenge? Pripun? Diputer. Diputer. Heeh. Tek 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 tek. Terus mlaku. Mlaku. Tek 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 tek. Anu matur lho Mbak. Matur nuwun. Wes dikirake boneka. Iya. Itu bopongi. Ini bersama Mbak Yovika Mas Uncek. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Babuk. Hah? Enak Saking kok pundi? besok. Babuk. Bawuk. Nggih. Ngawi apa nang bawuk? Loh, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun gen kula namine Babuk. Bawuk. Nggih. Kecamatane Padas. Boyok. Kuwi arahe Bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Iku lho. Niku nyuwun sewu mboten saru niku nama tempat. Asli niku enten. Asli. Nggih, Jenenge jenengan- nggih niku. Nggih, Dusune jenengan- bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silakan dibuka sendiri nanti lah muncul gambare. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. Nah, sampean Mas Uncek, Pripun? buka Google Map, Nggih. dibuka, engko gambare rak ketok nyeremumuh ngono nah. Lho. Kuwi desamu kuwi nggon apa kuwi? Kok ketok nyeremumuh ki ora tau Boten diresiki. dalange mboten gen kula niku bersih. Bersih Weh. asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh sukete. Boten rapi wong rajin kerja bakti kok. Oh, gotong royonge Gotong kuat. betul sekali. Ora sik kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Kot- Bambu iki. Kartonyono niku Ngwetan. Wetan terus Terus ngidul. ngidul Pun. teko desa Bambu kuwi. Nggih. Umpama aku mampir entuk. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk-esuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Pareng mawon. Neng desa Bambu. Desa Bawuk, Lah aja- iya neng desa Bambu. Lah kok kleru jenengan kok mampir nang bawukmu lho. Maksudnya bawa dusun gen Desa. kula. Maksudnya neng Bawuk. desa. Nah, ngoten kok. Dan jenengan pun dugi mriki mbok pinarak gen kula teng Babuk. Mbak, Lah napa? nah isin aku. Isin aku arep mara rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik? Awake lho, awake Oh, cilik. awake lho. cilik. Awake cilik arep rono pekiwuh aku. Lah cilik karek gecek. Jilat kok kecek. Lah nggo apa dalan kucingku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki lho. Rumasane. Oh, satuil-tuil. Ah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo. Neng KTP tulisannya apa? Belum kawin. Belum kawin. Lah Belum. nek sidenku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Mosok KTP kok kawin terus yo. Kan aneh belum kawin karo kawin. Iso kawin terus yo. Ada di kok. Engko tekono ngono nek anu. Lah niku kan dodolan. Dodolan wedhus. Dodolan wedhus maksudnya. Oh, dadi wedhuse kawin terus. Ya ya. Wah, jan wis ayu suarane kita ya apik. Amin. Nah, isih jomblo. Nah iya. Nggih. Wis Sampean muga-muga- mau duwe bojo niki piye Mas Ucep? Wala tak dol, Pak. Lah tek didol iki piye? Didol. Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Uripku ki ora suwe ketoke. Lah kok Lah saged. kok iya. Ayo genah to, sing lanang we nyelekudis selik, sing wedok ayu. Ha dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Piye? Oh yo puncake modare kapan yo. Tak pateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Piye to kuwi jenenge ora jejodohan kok. Mamar mateni sik. Mbak Yovika nembang.
Nggih, nembang napa? Napa larasipun? Wis monggo. Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing mbok seneng iki Nggih. apa? Ngono. Sing kira-kira menungso ora mudeng napa? Nah, kuwi. Kuwi demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? Gandrung. Heeh. Napa ki, Pak? Kalih Manut. jeneng duel kalih jenengan. Duet, Mbak. Duet ora duel. Nek Duel duel apa? iki jotosan. Anu, Pak, amit Piye? kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku cengeng kok. Heeh. Salah endek. Nah, munggah kene tak cekelke. Nah. Waduh mak celingkrik. Aku akar ngulate ini cengeng aku ini terus. Kene piye nek debok kene? Ben Boten, ketok. boten, mriki Ayo kene mawon. alah. Alah, mriki. Pamiarsa ben do ngertos ngono ben Anu, ketok. pun mriki Nek- mawon. Nek kono ae. Mriki mawon. Mengke kualat malah ra iso modot aku. Ora. Ibaratnya kayak wayang lho, sampean wayang golek ngono. Moh Pak, moh aku yen wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget Heeh, dhewe. heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Iya. Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok iso. Dah. Terus sing grogah aku. Pak. Sampean mapan lho, dirokok kuwi, dirokok kuwi Mbak Yovika. Ya iyalah. Ayo, tebake. Ki nanti mawon nggih, Pak. Mangga. Mana yen ketemen nguyuh. Tetep apik ning dhuwur tebok sampean. Gak apik nang kene iki. Nah, kene. Ah, ngono lho apik. Ya apik ta? Bapak. Apik. Api-api jenengan mboten ngrasakne. Seneng aku. Nah, ngene. Pak, Iki wayang golek terus iki wayang kulit. Anu kula mriku mawon, Pak. Kene ae. Wah, Ya, ambruk dah, iku dah, malah. ya kene. Ya, ya, ya. Ya. Wis, kaya demit tenan. Sile. Nah, kok ngeten. Ngeten mriku Pak yut-yut. Yut-yut ngono. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Nah, ngene iki wayange. Wayange Nah. limbuk iki. Nah. Nggih, sing ngomong buta nggih sinten lho, Pak. Dijak omongan limbuke piye? Kesane mriku riyin Kono sik ya. kemebul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo udut. Kok nek entik ganti. Oh, joinan. Joinan. Oh, ngoten. Mm. Angger mak tik Heeh. gentesan. Nggih. Ning niki lho, Pak. Ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah watt tok. Karo tengah piye? Apa 1500 kok. Karo tengah. Ora apa waduh. Atik lungguh men. Lah pripun kula ngadeg malah kaya padasan wudu napa pripun? Iki ki wancine salat kok kon wudu ra. Lah ki kula ngeten mawon. Apa aja iso milih? Walah ra ketak madir ngoten. Hadir. Ayo Dok, Mbak. Ya, Dok. Wudu. Tik. Wah. Tik. Aduh. Dit. Dok. Tik. Seger rokoke sing Enak. maringi Pak Pariyo. Pak Enak, Pariyo? Dok. Heeh, sampun nampil. Paringan to. Paringan iki. Mulakno ketok seger Lah jenengan. iya, joinan ya. Nggih. Tik. Ora iso jiblok Gak iki. iso. Tanganku kecilikan. Gak iso jiblok. Tik. Kapan Aduh, itu? Niki terus Pak nembangi. terus nembang karo ngrungokne kok iki. Ger ya. Tik. Ya. Diketok sik. Ora iso jeglokno. Tanganku cendhekan lho. Wes, wes. Disembung apa ngono lho ben iso. Boten. Ya. Tik. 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 Tik.
taktik. Jenengan urek kecing kok. Kene lagi ngene wis didik. Dadi diangkep riyen lambe dik ngoten. Ya wis lak kedereng kok pengen nudut aku kok ya. Wah, pas ora ngedik ki lah. Kesusulan ngedik. Wah, kowe enak tenan ya. Enak rokok. Ora tuku. Ora tuku wis ditekne ngono. Mbak, Nggih. didik boten? Iki limbuke dicium sik. Dicium sik limbuke. Pik. Ora. Wis. Udut, Bu. Tik. Atep. Ki padha karo Bu. Padha cedhake to. Ning dempokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Oh iya, kowe yo meneng ae to, Bu. Lah. Lah karo limbuke dhuwur limbuke. Ya. Apik, Bu. Apik. Ya. Mbak. Nggih. Oh, kimpun. Wis. Dereng. Apa enek wong cangkeme kene kok metune kono lho. Iki klambine sampeyan pirang meter iki nek jahitke? Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Kulake kula mang damelke seragam. Nek apa seragam sing kuning ngenten iki? Lah sing apa? Nggih abang ireng apa. Lah nek kuning apa kuning? Lah aku malah disentor wong kok. Ih, kuning-kuning ya wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Maksamu Won. sampeyan kak terah darah biru. Kok kraton. Ha ta? Ngerti ta? Mboten. Sampeyan nak putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Nggih, matur nuwun. Bener nek kuning. Nggih, senajan to kraton, Heeh. Kyai Slamet. Heeh. Kuwi iki kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letong kuning malih. Ronge. Baban. Tik mboten. Ora entekno. Ya. Senadyan hamung sedih. Wis mati. Nambah iso kesaming hati. Lah salah. Aku seneng aku. Senang kacane. Kaya entuk dolanan. Kacane kaget ora seneng dolane. Ya ampun, malu grup iki jan kita ora dawa. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame juga tek kene ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung Vika. ngenteni mawon. Ngenteni? Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku? Rantang mati-mati. Ya aja to. Wah, ketoke yen aku mati, sampeyan kowe ora layat. Lha mergo? Lah sik kono. Aja ngono kuwi to. Aku ngadongake kacane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin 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 ya. Panjang umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga Agung Rasa. Rasa. Yuk, dados. Aku ngenteni tekamu. Yo joget. Joget sik. Iya, joget. Kene tak tulis sik iki. Nah, joget sik. Ya. Ah. Kayak wayang golek tadi.
Aku untuk rokok lagi. Ye, suarane Mbak Yovika piye? Sip lah. Masih Masuk lah. masuk. Masuk. Suwantene sae, yayine ayu. Lah iya. Aku seneng. Sampai ora sampean kok aku barang yo seneng. Lah. Tiba nih. Sampean wetone apa ta, Duk? Wetone apa sampean? Ben diitung makku. Ning Wetone apa? Aja napa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak? Heeh. nggih jenengan kelahiran tahun pinten? 2002. 2002. Wetone Wetone paing. paing. Paing niku napa? Jumat. Jumat paing. Dinane Selasa. Selasa paing. Selasa paing. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu paing, padha painge. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku. cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry, Heeh. yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe bakal mulya. Ngono lho yen kliwon karo paing. Lah ning ku yoga ku terus ndongakni sampean ndang modal. Alah aku modar kok tak acuk bun-bunane kok. Ora yen paing iki rekoso, Pak. Rekosone piye? Alah lah, paing iki mesti gualake ra ukur. Oh, ngendikane Yen sih. yen jaluk lo sadet saknyet kudu. Kudu. Kudu Iya. paing iki kudu. Boten wong kula niku lho sabar. Oh, sabar. Terus mboten nate mencak-mencak. Iya iya ngomong ngene sabar halus. Wis dadi di anak siji. Oh. Walah lah wong lanang ra ndek kaya. Oh. Walah lah wong wedok plerok ane ta umure. Iya. Jare aku Pak karo paing. Lah, padha to, Pak. Dadah. Apa, Pak? Kledang kait tengah. Suwok, Duk. Duk Yovika duduk dulu. Nah, iki sampean tak gandengke sinden setengah kopling. Lha niku sinden apa? Pledhok kok setengah Setengah kuping. kopling. Sampean turun. Nah, Nggih. dijemput. Oh, Kayak sinden sinden pinggir dhewe ya. setengah kuping Setengah niku kuping. kedah dijemput. Heeh no. Oh, niku lempah ta niku? Ora. Nah, ya, turun. Medhot dhewe iso ora? Saged. Ya coba kaya ngopo? Kaya ngopo? Iso ora? Ya. Saged. Iso ora? Silah, amin dijemput. Ya. Nah, ya dijemput sik ya. Sinden setengah kopling ya. Matur nuwun sing kendhangi jan ra cetha ta. Masa pula-pula iku dikendhangi. Ya. Ketek-ketek. Iki urung teko ngisal. Urung teko ngisal. Nah, dijemput. Nah. Sing putih ta? Sing kuwi pinggir dhewe gede dhuwur. Oh niki ta? Heeh. Wah iya. Oh. Oh, ketoke nesu karo kowe ketoke. Bude, Polatan bude das. Lah kok bude? lah gede. Budi mripat. Lah terus pripun? Pak D. Lho dandan ngenten kok Pak D. Nah,
Budhe. Nah. Katuran jumeneng nggih. Yuk, Saged jumeneng to. Monggo dianjing. Dianjing garwanipun tiyang kathah Yayi. Jumeneng. Oh, Piye to, Mas? Aku tekno to, Mas. balik biasane iki sing ngedeke kono kok. Aku kon ngedek. Wah, lempah tenan. Lempah. Dadak gandengan. Lah iya. Mas Ucak, Dalam. iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut, kalih caping gunung dijenglengke, 3 pepiling request Pak Atmono. Nah menika Mbah Atmono. sangoni Pinten? 300. Alhamdulillah. Nah, 300 engko bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, nika 100, kula 100. Alang boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggen kas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, yogane ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Luwih becik tak kantongi dhewe ngene ya piye? Oh katimbang ngoten boten niku waduh meri. Dalange bayare akeh kok nampa sawiran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane boten wonten kecemburuan sosial. Heeh. Niku mangke disedekahke ning anak cacat mawon. Terus Mongko sing neng kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa kuwi? Biar kula genah cetha cacat fisik Heeh. tetep kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. ora. Ini ya to, Mas. Mas Ucak. Piye dianjing? Kula menika kapangsangan kalian panjenengan lho, Kang Mas. Sik ganti mikir sing rada banter ngono enak ora? Coba nyaket to marang Yayi to, Kang Mas. Kepiye tai? Oh, tak jumit. Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengan ke ngono pek lambi kukune. Lah kono mau. Panjenengan ke nimbali aku dur ngono lho. Lah kowe Mas. mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono. kok. Yayi, Mas. Oh yayi. Oh, Krungu oh. tai. Mosok budak. Kuwi iki wis cilik butel budak. Ada. Lengkap. Ditangerti asmane sinten niku? Kepiye yayi? Piye? Paring asmo Hendro. Endro rek yayi. Indira Kang Mas. Indira. Injih. Indira menika saking pundi? Dalem saking Ngawi ugi. Iki Ngawi. Injih. Ngawine Mboten mesti, Mas. kok mboten mesti. Mbak Yofi kagenah cetha mbawuk. Lah nggih. Panjenengan kok Mboten- Ngawi kok mboten mesti pripun to? Lah nggih.